Apa? Cuma bengi. Hei. Apa? Roksen wis. Wis. Apa sing lali? Ada yo anu kuyang promosi. Danangan kene njupul. Kulo malah arep metu wedi nika. Arep bayu metu kok niat tak jupuk gongetan lho. Aja awake ngomongno to ngene rene. Tak kancing, ayan terake. Ini kan aku ngene ya awake mau ora tutup aku dipake mabrak-mabrak blok-blok kabeh omah. Nek mana iki? Bu mak ora sih maitan. Aku nyuruhnya, ini apa sinau. Pendam aku pendam juga kok. Nanti. Ini lho. Bisa dipakai apa? Bodoh. Salamnya dilari. Tapi kowe. Tempat mau Apa? Oi. Nomor anu wis. Wis. Wes. Rian. Enggak. Ora diwehi. Ya mek engko langsung. Ya engko apa jenenge? Kon langsung nang Sapam, nek omong nek wis laporan ning Sapame, nek isuk mau wis daftar. Gojek piro? Sawe. Ya ora nagih selawe sak awehe. Nomor 12 ngono lho sih. Pak. Banyu Bandung soran ke bawah kayak dia. Ramsu ya. Ya, ayo WA nih. Kita nomor. Kalau nomor kuning dah. Siapa sudah balik? Siapa sudah? Dengan 6 telur deh. Agaknya. Ya.
motor enek sing ambruk kabeh lho. Ya iya di waung. Heeh. Ora mah